kosan apa iku, Dra? Apa? Apa dibayarna semulane? Biasane di finishing kan ketutup dempul sih, Kang. Ndung tilak paku niku ilang sekrupe. Mari dibuka ya ngene. Sak wesi niku kabeh. Itu mana wae? Itu rono lho pas. Nyetan tak gerojo kowe nyetelmu. Tak kangilan. Ya, tangan lor, madem ngalor. Iki angger sih podo wae sih. Hah? Sing iso dhuwur podo wae ta ora? Kasih dhewe. Maksud e? Kasih ning lho. Maune kan ono nomere. Nomere sih Om. Mungkin kan ilang wonten nomor iku karo petelot biasane tukang yo. Dadepno ngalor wae. Rodok padang. Scrub. Nang kenceng iki, nang ngono. Sampai scrub nek. Dadep ngono. Oke, ngono. Berarti apa? Kayak iya anu sik lu nyunuk tangan. Ngene. Adep ngalor wae. Yo. Kuwi mung sore. Rodok miring. Kuwi mung idul ne, laron ya rodok padang. Penyetelan ulang laci. Kirim finishingnya bagus sampai ke dalam-dalam, biasanya itu finishingnya nggak sampai ke dalam sini. Modelnya sliding pintu dua. Apa sih ngopo? Ah, ireng elek cete. Ini enggak rata ini loh. Ini nanti dirapiin. Biar rapi bagus. Apa? Laci nih. Tapi sih burung suri. Mungkin letteran ini ku kebalik-balik, Kang. Rumang saku ngono. Wong iki mau neu bopet stok pesenan nih wong wesuwi le ora di. Ora sido malah njaluk bopet Palembang. Naik kan jengkel di kono anu. Wale-wale ngono sih, iso wae. Cuman sing KABB ku njaluke ku kon ngratakno nat-nate niku lho, Kang. Supaya nek dhewe rapi. Ora tak ngono. Ora kok dhewe kan ayo. Tukang finishing iku lho no, ini ora tukang ora ono sing do mangkat tuh tukang sing servis tuh.
apa? Kardus? Eik gombal ini gak kena ketataan. Jika berminat silakan hubungi 085-883-561735. Kok sore? Iki sih jarene trek engko disikok omene. Wae, daripada bolak-balik. Ki ono sekrup ta, Kang? Cekak-cekak sih aku doman di pirang-pirang. Yang saya lihat nah ini ya pas sebenarnya ini aku di pirang-pirang aku. Pet retro jadi finishing natural gold. Oh. Ini kusen-kusen dari kayu nangka. Selera pemesan kayunya bisa request.